Kawan bicil aku kawan gue KPP aku pada si malah gue woro begini ya tolong saya semangat nih. Pio pio. Yuk. Ja. Kasih tepuk tangan sekali lagi Bapak Ibu. Ayo, gede foto Paris ini. Chandra Desa gue proyakso Eka mapan gue materi gue amal Aku laguin gue camang Aku ngen proyakso Kolo yuto kolo bati kolo muruko Uko saku ngen proyakso Aku toko ajaran batyaning Sasono bakyan aku
dadi sesembaning awake dhewe sing bakal sowan. Kaya prajurit. Iya, ora kaya padatan kang wis lakon. Jempol pratane kabeh para yaksa. Najan to panase kaya ngene ning wis semangat. Prajurit. Prajurit. Mula dinane iki aku kelawan kowe nampa tinimbalan kersa kalem. Panjenengane bapak saha ibu kang mengku gati. Sapa jenenge teh? Sapa jenenge mau? Sampeyan dhewe sing duwe kaya dalange. Lho, oh iya lali aku. Jenenge kaya dalange. Wis kenal apa durung karo bapak tuan rumah kuwi? Betul. Jenenge Bapak Junaidi Asmara. Loh, lah aku Bapak Junaidi tok. Ora duwe duit. Sing akeh duwite Bapak Junaidi Asmara. Yen kowe ora percaya kok mesti disawer nih. Iki kabeh kowe dadi sangoni. Dadi sangoni 50-an ki mau. Diteni lho. Kuwi lho duwite Mas Daeng jelana ora percaya. Nah kuwi isih durung diceluk kuwi wis marep mara teh. Menengo ae sik. Lungguh berdoa deh. Sik to. Sik ngono. Bare sing apik. Nah, mulai dong. Yo boleh kasih tepuk tangannya Bapak Ibu. Terima kasih. Uga sedulur sing saka Madura dinane iki uga rawuh. Mari ki yo melok rene, munggah rene. Kuwi isih durung Bapak Junaidi. Bapak Junaidi. Durung bapak tuan rumah, isih durung ibune, isih durung mantene. Mantene. Aja kuwatir engko tak celuk kabeh. Heeh. Prajurit. Lah sing iki mantene wis teko. Terai-raiku iki. Kang Mas manten kali Mbak Yu nganten. Lah iki to iki to. Prajurit. Halo. Dalange ket mau ora disalami blas karo mantene. Dalange pikir kae. Iya. Dalange Lho pikir kono nduk didungak-dungakno mbok menawa. Terima kasih. Prajurit. Ayo. Ojo senenge dhewe nggonmu wis nampa hadiah, wis nampa pawehe saka Mas Manten, Mbak Yu Manten. Ning padha didungak-dungake teh. Muga-muga Mas Manten, Mbak Yu Manten kae bisa atut runtut dadi pasangan kang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Muga kalamun besok diwenehi kanugrahan, diwenehi putra utawa putri, dadi putra sing migunani tumraping bangsa negara lan agama, tur dadi putri sing salehah, putra sing saleh. Allahumma amin. Uga pandungane awake dhewe kanggo Bapak Junaidi Asmara saha Ibu Muinah Kaite sing duwe gawe. Muga-muga sadurunge nanti sak rampunge pagelaran dinane iki panjenengane Bapak Ibu tuan rumah kuwi mau tansah diparingi kesehatan, paringi panjang umur, gangsal anggene makarya. Allahumma. Mula dinane iki kabeh para prajurit, kabeh para kawula, para pamirsa kaisar. Ya. No.
ayo kondo cuma kabeh. Ayo tetap semangat nih. Pirasane oleh madyaning sasana Arutirta Jaya panas apa piye le? Ayo, ojo nganti kakak kaprai kadik mati. Dosa. Ini dia acara anakku toh. Aku tok ini. Acara itu menakutkan. Yo, ayo kono gimana masih tetap semangat bro, Yo.
Dadi kuwi mau pamundutane bos wedok kuwi njaluk apa kuwi mau? Mas Rama nyawer aku, Mas. Heeh. Nyawer apa paus? Dadase. Iyo, sawerane paus. Heeh. Ya transfer to, Pak. Wis Jakarta Oh. Oh, iki Mas Rama iki. Oh, urung tak 0,5 nih, Pak. Ayo kuwi mau njaluk apa kuwi mau, Nduk? Karepe ati. Oke. Sengaja mungkir janji. Tuduhan son karep Ayo semangat, Lik. kang riko. Lek semangat kae sing kegiatan bareng nyampe kabeh. Yo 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 yo. Oke, terima kasih cewekku. Hey. Ayo. Wayahe gilirmu saiki. Apa mergo aran sing oleh ati Yo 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 yo. Yo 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 yo. Wes lunas ya Mas Rama ya. Ayo Mbak Nur. Asik. Karepe ati sengaja mungkir janji.
anu. Hop. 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 Hey. Ya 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 ya. Ojo-ojo kowe njaluk sangu kowe ya. Ngono? Iya. Ayo pada semangat meneh. Kawitan dewa duka kayaknya kaya paijo kae. Masih kaya paijo ngono lho. Sing lagi dirasai. Jan power sing iki kaya ada paijo iki. Ya hei, ya hei. Kayaknya paijo sing anyar lagi. Jan mugo. Sing kare. Yuk, Aisyah. Iki gawe gak mari awak dhewe. Lek biasa delok horor mesti ngerti gayane Pak Ijo. Jambayi. Chore. Pak Ijo. Kok tasah ngerti to sampean? Kok tasih ngerti lek ndolop stres ngono. Kok tanggal tambane yo. Halo, gayane Pak Ijo sing tenanan lho. Kok iso ditanggap lah. Tanggane Pak Ijo iki. Kadang ono lampu merah maron to awakmu. Yo, adini oh joget kayak Pak Ijo kayak ibu marane Wah, rumangsaku.
Yang belum. Lah eneng duit piye? Baris. Ayo yang belum. Karek ini ya taat. Ini ya taat kabeh. Terus ini Bu, terus ini Bu. Ayo maju Terus sini, ini. Bu, maju sini, Bu. Maju sini Bu. Maju satu Terus. langkah, dua Maju langkah, sini. tiga langkah, boleh. Maju sini terus Bu. Pas saya kalau Oke saya velocity. ya krikis. Baris. Sik tawakno ning penonton kabeh ki mau sering Oke. krikis. Lagu napa Bu? Krim manis, kurang manis. Jaga. Hey hey. Pak Junaidi arep rene nang. Apa dah? Lah diawe iki. Jakete sing apik. Sing apik. Kurang manis, Ayo, bayai. gula. Ya. Hey. Wis yo wes, yo riko mikir dikuno. Kari manis, kurang manis, tapi gula. Kering-kering, sago-sago wes, kering dipekir, opo-opo. Iya kono kapok kowe. Wong kancane wis do mati kabeh lah kok malah joget dhewe. Oh, kabeh proyekso. Sawetara kuno padha sangatoto. Wiwit grani kayu, padha dibajutke don awake dhewe tuandang gawe. Kene opo kuwi? Sing mari-mari nemu jodoh dhewe ora ari kawitane kontek-kontek Iya. aire seneng Senenge sing mari-mari nemu jodoh liwat-mari kawitane kontek-kontekan akhire kudu iso sing ana sikirane kanggo jodoh ya Amerika ngomong kuyon ya kawitane akhire yo aduh ini maco tadi nanti kita kembali kita sempat tadi ojo ayu kuwi aduh yo
Kenapa ke sini? Apa jangan ibu nimbali datang gula pun kumpulkan. Halo ini. Mulu tidak dikio coba kepenak gonmu turu kampewat yo palamu kai. Wis foto jancut tani wondo melu kandang kawi. Mulu tidak dikio ngaku kawan kowe ayo. Ayo, foto cisingir ke. Foto sing dari kalian kan oleh kopi jangan. Oke. Yo, ikan sejodoh melontra-lontra putri bumi kata Troyo. Yo,
Bocah cilik padha mundur. Yo,